Nah, oke Bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini kita ada di Jogja. Ada di Jogja, kita Jadi langsung kita mau beli oleh-oleh ya, Jon. beli oleh-oleh Yo untuk pantese ada di anak. Di anak soalnya. Ya, Ya, ada Pak JP itu kok no. ya, oke. Nah Bos, jadi kita mau beli oleh-oleh untuk yang di rumah. Lah kok malah? Loh. Gak beli oleh-oleh untuk Mbak Suti? Aku ngaku kok. Gak tuku lah. Ribet. Ya apa, Mbak? Oh, gak tuh ya no. Berarti kau buat tukang sing liya. Mana Bos? Ya iya toh, lang kok piye? Soalnya anakku pesen nih. Anakku pesen kok ning Jogja ya oleh-oleh Jogja. Kan kene Kita kasih. kalau nyari juru itu kumrah toh. Ento. Kau memang itu kumrah toh. Iya. Iya, kilo lagi tangi kilo. Madonan ya. Dari mana ada pas? Madon. Enggak mungkin. Bos. Kita mau beli oleh-oleh untuk yang di rumah. Beli oleh-oleh. Ada apa toh? Di. Iya toh lah kok nggih. Hah? Titip apa? Bareng-bareng kok? Terus tak aku. Kita ya. Masih tahu toh? Gak, aku gak malu rono. Kok bisa jadi kilo Kalau loro toh? Halo. Gak kabeh. Kabeh 40. Loro lagi. Ki piro ta anune? 40. Sing 40. Iki sing 25 matok lho. lah iya. Kok 40? Jenenge bakpia 25. Wi dene gak ngono kuwi foto jenenge kene Oh, sawe. ikan piro? Kene gak 35 40 kan. Oh iya. Berarti aku piro ya? Oh nek loro ya kurang berarti. Piro berarti? 4. Iya 4. 4. Iya 4. 4 itu sudah. 4 ya? Iya kan 4. 4 jadi iki aku anu, kowe sing tuku. Hah? Kowe ae. Aku salah satu pasti kowe kukus kono kae karo kucing. Ora, wi aku wis iki ae. Harga kita main dhewe mungkin tuku kok. Berarti aku iki ae, aku gak golek sing kukus. Soale Kata aja omong gak sering. Bukan kuku. Ojo. lho, gak oleh to. Tapi ro sapame gak apa-apa e. Hah? Ro. Lho. Oleh ora to? Aman-aman. Gak oleh yo to. Ayo ana tak omongane, Mas oleh ngonten Mas aku. Ngonten Mas iki ngonten anu. Itu buat Kowe ngontenmu Masarno iso. Lho. Lah iya kan karo Dik Mas Arno to. masane. Blak. Blak kalah. Ayo nom mlebu saiki dekat. Tak omongane. Lho. Ya dhewe tadi kene Mas to. Wah. Dhewe ning kene lha harga kita. Ya lah kan Ora main dhewe karo tuku tok tuku pane kok ada arep. Yo. pesan tadi. Jadi Ayo tuku pentol ya. aku tak pesen tadi ning kene. Debar nanti. Yo aku pesen to, engko atae satu rasa kan aja satu rasa to. Ya ngono, Bro. Ayo dah aku. Lah apa tak kebluduk. Tuku pentol. Wah, atau kenal juga kita, Mbak. Gak apa-apa. Ini apa toh? Allah. Kayu apa toh? Lah kok aku nungkap lho. Dek apaan toh? Nungkap piye? Asline kuwi ora iki lho, iki 30 napa toh? Aku ki sikilku bluduk ki ini kabeh ya. Alah lah, lu akeh wong liwat ki apa toh? Tapi tertib kok. Lu tak pentol lagi gitu. Lah wi lak wi pentol toh. Andol iki rak pentol toh iki. Kok kene ya. Kene lho. Wong ngeyel. Aku gawe salirian. Iki lho bakso goreng batagor. Masih. Buat Campur, Mas. Oh, bentar. jos sih. Ya. Apa, Bro?
Aku 10.000 Mas. Campur. Campur. 1000 campur. Arek mboten. Napa? Arek. Mboten. Jadi campur. Aja. Tahune gak apa-apa. Anune pentol iki ya. Karo oh wis dirisi kok. Lah nek aku ning kono kaya kentalan to. Lha tinggal adus apa? Besok bareng aku ke apa to renang kae. Ya. Arep mudik. Ki mudik ning ndi ya? Mudik ning ndi? Wis Gunung Harta. Gunung Harta. Moh. Aku iki gak sempakan. Aku lali deh ini. Karena aku ora disiapno. Ora. Mongko. Ora yo aku gowo. Alah omonganmu. Alah repatan piro? Oke, Bos. Udah mana di? Ngombe, buka no. Ya. Alhamdulillah. Gak enak. Enak. Oh, budal jam piro? Awalnya budal jam 12 pas. Jam 12. Ayo ngene jam piro? Masih kurang nih kalau. Cek bingung gitu. Cek bingung gak? Ayo kayak gini terus besar. Oke, original. Wes dah. Wes. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aduh turu Bos. Masih tak turu. Iya melaten mau Mbak Sita. Ya, kalah. Turu, kesal. Ala ciplong kok pecah ngomong. Yogyakarta. Mbak kumut. Bisa enggak? Paling jam 12-an boleh. Jam ya, kurang 6 menit. Jam 12. Pas jam 12. Kurang 6 menit. Akhirnya bisa tidur. Bisa dari desa lah. Lala bahasa Indonesia apa ta? Coba bahasa Indonesia. Salen apa kata ndek malah tanggo renang ning kono. Ya wis ta. Nganggur. Ben kok kesel kok.
reptil ya. Omah tiput. Bal-balan kok pedot ya. Kan baru acara makan-makan ya toh. Ya Mas, ini berhubung apa? Ning kene Ning kene jak bal-balan olahraga. Bal-balan Madiun melawan Jogja. Wih musuh sikil gak atas biyo. Loh, Madiun kuat fisik. Jarang itu apa-apa ya. Mungkin aja. Budal turu, mulai turu. Kuwe ta. Kalau turu budal. Kalau lawe bar muter aku lah terus sakabeh kok. Mau tulisan kamu tak kira baca model dia kayak apa? Lah ke pas mau enak koyo ning anune. Kesel ya mereka. Gak turu ya. Barangnya selalu tak bisa. Mas Doni barang kentole kok ngono lho. Gede to. Ya lah gede mana iki? Yo. Tapi kentole iso koyo fisik no. Kayak latihan fisik. Ya karo Mbak Bella kan jogging terus to dek. Nek iso. Lah aku bodyguard e. Kuat. Yo. Aku iki wis kok wis njaluk ganti. Ono gum. Kono awet pertama tet sampai akhir. 3 jam toh. Awet. Gak. Melak wis. Jika tak malah problema, malah jadi supporter. Piye? Tanam lho. Aku ora iso beban malah diguyu amar wong akeh. Oh, babar gak iso. Aku nek poliso, saya titik iso tapi beban 0 betul. Ora yakin. Poli ning kene tau poli. Ala nek aku popo gak iso. Udah poli ngene lho, Kak. Nek Mas Iqbal. Ngene. Gak. Lho. Kliwat, aku nek anu kan tak ngene to. Kuwi kliwat, nek gak kena pucukan. Tampak to. Kena anu. Poleser. Joblok aku gak iso. Iki kudu wong iki kudu bilang. Jadi ben imbang berarti. Oh, urip imbang. Imbange urip ya. Turu karo sego imbang. Gula lah. Jadi Yo karo Mas. so. Anu ya, bukan boyang aja gitu. Asal. Dirang menit Kak. Oh jam 3 jam maghrib kok. 4 jam. 3 jam. 4 jam. 3 jam setengah. Mau setengah 6 sampai 6. Maghrib, soalnya maghrib kan ganti pemain. Masing-masing kuwi. Nah berhubung jejak mono ke kuwi disewa. Nyewa apa piye to nyewa to? Ya jirine nyewa. Di booking 3 jam. Ya, awake dhewe ning kono dikenal karo wong top. Pokoknya terima kasih semuanya. Kemudian di tahun kemudian iso berkumpul nih toh. Kemudian Jawa Timur. Ya, kenal wong gede. Ngipiti Godang Druwo toh. Belum. Jaga mata, jaga pikiran, jaga hati. Masa tak? Enggak dong? Jadi kan pokoknya kandungan ini pakai tersebut untuk tujuan kafe, pakai sepatu kandungan, oke. Pokoknya jelali tetap jaga kesehatan. Jaga imun tubuh. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.